Sok ben poso. Nggih. Sing penting seniman ya seniman, agama ya kudu ngetutne apa sing dadi lakoni kapitayane dhewe. Poso ki ngepos rasa. Ya no poso alhamdulillah. Pokoke sing penting ngono. Cetunen Pak Puh. Om cetunen. Jenengan nggih poso. Lho aku ki saulen ra tau mokel aku. Wah, elok kuwi. Soleh tenan kowe, berarti, taat kowe, elok. takwa kowe. Ora poso kok. Sombong iki kok iso. Sarapan. Kagem bawa mboten? Nggih. Siap. Dandang gula, Om. No. Beh, telikane sampe beluke. Balik rono neh. Sudah. Kuwi konslet. Kabele konslet terus kobong ngono. Ambok kowe nek pengen mut-mutan muten ndase kuwi. Wong kok kenyih heram kok iso. Yo, Umi. Alhamdulillah suarane ya sik utuh bocah iki. Alon wae, Nduk. Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Ngeten iki nggih termasuk ibadah Mas Cahyo. Lah kok saged? Mungkin ngetokke swara sing mirengke kepenak njur gawe senenge atine wong akeh. Niki nggih ibadah. Ngoten lho. Kula sampean barang ngene iki ya dipikir. Keterak 500 kok tenger-tenger lho kowe. Ora Ya bar iki poso. Waduh kowe iki jan. Wong kuwi jodoh rezeki pati derajat pangkat sumende marang Gusti. Ora usah dadak mbok was sumelangke. Wis kowe iki mek nuturi ra ceblok blas. Oh tak ijoli mari ngene, ngono lho. Engko potongen lehmu kilong pira? Anggarane awake dhewe potong ki ijoli Potong sampean. di wong 11 kendengenane entek. Wis tegese panitiane tertib kuwi. Nggih. Ya, Nduk. No. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Alhamdulillah. Sik, Nduk, stop, Nduk. Bentar. Pak, sing teng ngarep Videotron nika, Pak. Pak bakul kopi. Niku lak beto pop mie to. Pop mie lak biasane cah cilik-cilik seneng. Jangan paringke sing cilik-cilik teng ajeng niku. Pop mie niku jangan paringke. Jangan ngadeg pun jangan priku sik. Sik nyen iki nek ora tak atasi angel iki. Den nggih Mas Cahyo nggih, kedap nggih. Nggih. Nih pop mie ngriki. Nah. Nih ben cah cilik-cilik seneng wong panjenengan niki golek berkah kok iso. Nah nika didumke cah cilik-cilik ngeten pundi Amit, pendhetke. Nih sing alit. Nah, pun royokan sik. Sing cilik sik mesake. Lah kae. Nah, sing cilik sik. Nih. Nah, kae cilik. Nih kae kono sik. Nih. Iki sing arep Amit. Pokoke Pak Harsono barokah iki bengi ngene lho. Nih Pak, nih. Nah. Ngeten sik. Nah. Mas Kluthuk bayari sik kae. Wis. Ngono lak penak to kok iso. Dompetmu le. Sasi ruwahe penuh barokah, Bro. Kateng di kateng. Dompetnya di kateng ini teng.
Dompetku teh. Dompete kluthuk. Oh. Kene. Wis kono ndang dibayari sik, enteke pira. Lah ora kok bayar isin lho kowe kudune. Pak Arsono ki piyayine blobok kok. Ndang kae bakle ngenteni kok iso. Sak lembar tok lho. Lho paling ora ki yo melu seneng to kok iso. Pira enteke, Dik? Telase pinten, Dik? Heh? 100 wis kono ndang ditumi sik. Mosok mineme 100 kan? Wis ta dadak kenyiran kok iso ngono. Oh. Ayo sing ikhlas lah. Mosok mineme 100 nggonku lho ki mek 7. Nggih to? Ya to, Nduk. Nggih. Kula sampean barang ki ya contonen umi ngono kuwi. Nah. Ono lah. Nggih to Mas Cahyo. Kok panjenengane gawane kathah nggih sok kula ngeten niku nggih. Ah nggih. Sak kopine pira? 200.000. Kuwi sisan kopine ben dunjuk wong. Demno. Pisan kok demno. Ya sing alus ikhlas to kowe iki. Tuk. Ya golek rezeki halal kok ya. Kae deloken piyai sepuh-sepuh marem to penggalihe ngono. Terus Ngono wis, kono kopine kon ngedumne. kapan pisan. Masuk. Lah, kae bakul aku ah. Kene, Pak. Wis Bakul entek, aku. sentek. Wes bosok. Dek tak lunasi wis dek wingi to ben entek pisan. Sesuk poso ya ben merongos kuwi kok. Lah iya. Oh, aku carenganku sik akeh ngawur. Wah. Ayo. Yo. Tanana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dokter Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Duju. Alhamdulillah. Nggih. Ten Pak Haji Heriwur nggih. Nggih. Wis, pokoke bengi iki totok adil latihan. Ayo. Karena diundur neh. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng nimbali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya Nduk, masuk Nduk. Umi Habibah. gambarmu uga Yuk.
Jos. Oh. Pur. Sesarengan, Bu. Matur sembah